Mat, Apa? kalau info dandan-dandan ah. Ono, kon kate dandan-dandan opo genah iki? Penting iki wis ta lah, dandan pokoknya. Temenan aku nih. Iya. Aku tak terno ngomong ya. Wis ayo. Iki serba bisa wis. Oke. Sembalang kari lisuk. Oke, aman. Wis Ayo. ayo. Sadar, Mat. Dedek hari iki lho sak 100 meter. Iya, wis. Ora kena kecewa ra iku, Cuk. Aman, siap. Nah, ayo lho, Mas. Oke. Ayo, Ayo, tuh tuh. siap. Sam. Sam. Woi. Lul. Woi. Oh alah, sam gondol lah, ya ngerti aku. Ngerti ae lu gua kudu ono apa iki? Iki lho penting, Sam. Tuh, hari ini mulai mangi bingung kade. Enggak ada sesuatu. Ate, enggak no apa ya? Enggak no apa ya ngomong. Ono sam penting iki pokoke. Ya oke wes sembarang nak dandani. Menara bisa miring ini lu tak kencengno apa meneh. Wong rusak tak benakno. Gak kira Siap. kecewa awakmu dandan-dandan gini wis salah. Oke. Sampai kon kecewa. Keplakon aku yo. Iya. Wis supi barang iki. Aku ditani, ya wis tak coba sik sam yo. Oh, siap. Siap. Ojo suwe lho. Oh, Awas kon suwe. Lah yo, Mat. Yo Samsu hari iki benakno apa sare. lah ya sam ngomong mah penting. Ayo kok suwe men. Betul, bingung ya tak senang sampean iki. Iki lho. Iki lho, Sam. Weh. Ndandakno iki lho Sam ya. Oh, oke. Penting iku. Lho. Lah kok iki har. Lah kok dandakno iki, Mat. Maksudnya piye? Kok ngene iki? Lah yo. Lah iki maksudmu yo apa iki har? Lah, jare sampean iso ndandakno sembarang kalir. Ya aku ndandakno iku ta cek sedadi sego goreng. Oh, ya enten. Luwe wetengku. Ya enten ono sik tak jokono alate ya. Ya. Iya. Iya Sam, tak tunggu. Oke. Kowe nih har. Loh, Sam. Oh. Apa kae lu? Ayo, Mas. Apa Sam? Tuh hari kok iso kate dandakno sego putih nek dadi sego goreng iki apa ceritane? Karo Sam, sampean jarene jarku serba bisa. Ah, tesane sego goreng ini mosok gak iso sampean iki. Ya serba bisa sampean iki. Berarti kon yo padha dene kon asene.